terima kasih ya. Suwuknya diompak tadi ya. Iya ini lagu lawas. Ya. Mbak Elisa jangan duduk dulu. Oke, ya. Menemani Mbak Denko sama Mbak Lia ini Mbak. Mbak Denko ya, sama Mbak Lia. Oke, ya. siap. Aja. Ngenten iki jenengan tindak mriki konten nderekne sinten Mbak jenengan? Oke, pode. Oke. Bareng aku. Bareng aku. Bareng kowe. Bareng aku. CODF dulu lah kalau Pak. Jaga nih kalau mobilnya mogok yang nyurung itu ya. Iya ini yang nanti tak tambal ke. Bocor halus. Ora Kapan, penak lho kapan, iki ora kapan. penak lho Mbak Elisa ini. Kapan, Omongno nyapa tetap menang ngono kuwi jenenge. Ngomong ya ora kanggo. Iya. Jawa pada lang nih. Ya, Mbak Deni sama Mbak Lia, wilujeng dalu Mbak Deni, Mbak Lia. Wilujeng dalu. Ya. Waduh. Suarane lho, Mas Karim itu Mbak Deni suarane ono kuwi nyapo. Mbak Elisa Sugeng Dalu. Sugeng Dalu. Mbak Lia Sugeng Dalu. Sugeng dalu Mas Karim. Deni selamat malam. Selamat malam. Iki jane sinden apa kernet ta iki? Manol pasar Mas iki. Iya sing Mbok sing halus. Niki nggih halus ngomong kula nggih basa lho. Iya. Kula lho nggih muni nggih ngono lho. Oke. Kan kula basa. Nyambut gawe wengi kok ameng-ameng nyawa. Kan nggih niku basa halus. Maksudnya ki diperhalus. Sugeng contohnya ngene, Sugeng Dalu Mbak Elisa. Sugeng Dalu. Mbak Lia selamat malam. Selamat malam Mas Karim. Good night Mbak Deni. Halus. Piye to wong iki jane? Jare kan halus. Halus patakmu lho. Wes kena patak wes. 1-0. Makasih. Lah ket mau aku gak kebeneran kok. Saya meneh aku, Dik. Ngopo kok ora kebenaran iki? Kok ora beneran maksudnya ki dengan lemah lembut. Wong dalu, lha kuwi lak kaya wong kabar-kabar. Lemah lembut. Dadi kaya ngene iki lho. Sugeng Dalu Dek Elisa. Sugeng Dalu. Oh enak, ngono lho. Carane ngono. Dek Lias, selamat malam. Selamat malam. Selamat malam Mas. Oh iya, wis ketularan dalange. Lah sampe ki ora jelas. Nganggo ngene. Kang Dalu, Dek Deni. Sugeng dalu. Yes, lumayan. Wong dalu, ngene iki lak tenan Mas. Iki malam pertama di bojo iki geger. Tenang. Nggih. Wah, mesti rampung terus. Lah kok iso ngene lho Mas Jano iki. Kok iso? Ngene malam pertama mesti wah ning arep lawang enak tenan. Oi, enak tenan. Oi. Kacek pora. Kacek. Nggih, Mbak Deni menika kala wonten pamundhut Mbak saking menen. Pamundhute napa Mas iki? Aku ning kono bebar mendem. Kowe tek kaya sinden mendem PPO to iki. Lah aku kan mengikuti suasana meriah iki mau. Ya oke lah kalau begitu tak kancani. Oke. Akan anggur merah yo. Iya. Monggo, bajing loncat dipun bawani. Oke, bajingan loncat. Bacek. Ditembung iki. Bajing. Tahan Pak. Piye kuwi diapake kuwi ya? Hah? Timbak apa ke timbak? Timbak apa? Tembak. Tembak kok ngene iki. Lah pelurune. Bajing Loncat. spasi loncat. Apa tadi? Bajingan loncat. Astagfirullahaladzim. Wes tenan. Jajal nek kasar kaya ngono ki suarane kaya apa Pak Dik Gareng Suko? Ya ngene iki suarane ngene iki kok kasar kaya piye. Wis kono karep bajing lo apa kuwi? Bajing loncat apa arep bajing mangan kambil karepmu kono wis. Aku sing nembang kowe bajinge. Wis kaya preman lho Mbak Adun kuwi suarane. Oke. Ndek bojo ngene iki stroke ngadeg tenan. Monggo Mbak Deni. Aku nembang. Ora yasinan. Nama bawa to? Iya dong. Bawa. Iya. Dik kaya wong nak Kok dadak ngene iki kok. niki suarane tenan nih. Suarane karo slogan niku kaya wong nantang wong sak barat iki kaya ditantang kabeh ngono. Iya wong wedok
Oh, Itu oh, sih bawa kan iki. bagusnya oh ya Pak De ngene iki lho nah yang bagus gitu aku aja belajar kok Ngedet Mbak Dendi. Nah, ngono. Hadap kiri kira ada Pak Ged- Digareng. gedek, Ada Pak ya. Digareng, ada Pak Digareng. ada Pak De Gareng Ngedet Mbak Diwarahi Dendi. Mas Ya. Gareng piye? Sing pas Jalan piye pelan-pelan, posisine jalan pelan-pelan. piye? Nah, gitu. Ojo. Awakku lagi ora penak ya. Setidaknya tuh diperhalus. Wong Jawa. Lho, sing karo Mbak Elisa Jawa yang aku mlaku. belajar ya Lho, Kan tekono ini. tekono neng ndi tekono. Temu di Mbak Elisa. Sing ditekon iki aku. Oh ya. baleni tak coba baleni. Kira Mbak Pek Elisa. cedak omahmu ngono to. Ayo mlaku meneh yo gandeng. Temu di Pak Digareng. Wayangan teng barat. Oh Nderek nggih. Mbak. Arep gua batang to Mbak Elisa. Wis badar wis ra sida Wis langsung dibadarke wis. Oke, makasih. Arep gua batang. Batang. Anu, Den. Bawa Ayo bawa. bajing loncat. Makasih. Makasih. Aku bawa njaluk iringan. Ya, iringannya apa? Nggih, ki danyange Iring. rawuh ki Pak Digareng. Dudun, danyangnya apa Mas? Apa Iringannya Mbak Deni apa, Mbak? suarane lho. Iringane seks. Eh? Sek apa Mas? Saksofon, Oh, saksofon sing komplit to. Kok Wes. saksofon. Ya, iyange lagi rawuh ki. Saksofon. Saksofon ora seksofon. Oh, sak. Saksofon. Sak. Lah nek kowe iki sak semen. Lho ora kowe Mas. Pelok. Dalang kondang ora kowe. Nyek iki tak wae iki lho lah kok. Kondang. Iki lho, menyekmu LAS lho karo SC cek double check. Dalang kondang rokoke kaya LC. Ora beneran. Lah kowe malah ra nggawa rokok dagelan Lah kondang. iya nyataan golek jalukan kok. Udah apa boy? Apa kowe? Oke. Ya ya. Siap semuanya? siap Mbak Oke. danyang ngendi to Jangan tepuk tangan. Urung Mbak. Dereng. Dereng. Dek kaya panitia 17 Agustusan kok iki. Wah, HP urung. HP. Ya. iki pindah kene modalnya Urung rokok ya ngono kuwi. Ya. Apik kliwonan. Piye? Apik kliwonan. Kuwi mau ki paingan ki tembang Mas kok kliwonan iki piye? Lah yu paing pon wage kliwon. Gelut e. Ngentai aku. Oh, musuhmu lho. Ngentai aku. Kon ngentai aku kon. Boten, Mbak. Boten. Kon wani karo aku. Boten. Kon gak ngerti sapa aku. Kowe sapa? Loh, Den. sarip. Weh, wedok kok sarep. Mboke sarip. Aku londone. Saripe sampean ben dilangkahi karo kono. Gah, sing langkahi kuwi prak kelarapen. Terus ki. Karepmu. Suwantene Mbak Deni dos pundi Pak Digareng? Wah, sae Mas. Ternyata suarane manten serogolan ning bareng Nggih, nembang wis nggih, plek hebat kaya toh. wong Jawa Barat.
Ngeteni nyolong petek. Kedahe dibeto tengarangannya terus wae niki. Sae Mas niku gawa rono payu. Topek bojo. Ora, kok nyanyi lho kok nyanyi. Peken bojo. Lah, kaya ngono arep nggo abrak apa. Kan kena nggo ampet-ampet. Mlaku ro kowe lak kaya wong arep ngawinke jaran. Tidak sangkuriang jos niki jane Pak De. Anu Mas, ganti kula kok. Lah ganti napa? Lorenza. Ndang tekono ana slakmu. Wes. Saksofone ndi? Oh, wis 6 ro tok ae. Ya wis pokoke imajinasimu piye ngono lho. Kowe pe arep rabi terus tak saksofone aku ora gelem. Wis salin musuh genti iki. Iya. Mas, iki ngiringi bajeng loncat kaya arep ngiringi pemakaman jenazah. Lemes. Gusti kagungan penyawat nulangku Sepur. Gratis, rokok gratis, monggo. Nah, dibagi-bagi mau nih gratis. Monggo, rokok gratis, monggo, monggo. Asline ukur duwe rokok to jan ngono. Oh. Awor wiraswara kaya awor maling aku. Rokok kanggo kang omah kok. Sing wis mah balekno Mas durung Mas. Tegesan ra apa-apa tak tampa Mas. Entuke garek iki kok. Ayo paingan terus ke. Nyeto iki jan. Kok melu ndelosor iki piye lho? Mula kowe iki nek nembang ki meleo. Kowe nembang merem tinggal kanca-kanca ra nek wong ngerti. Kadek Kaya Putri Duyung. Putri Duyung kok kaya ngene. Nggih monggo Pak. Ayo, ayo. Monggo Pak. Nggih. Sapu-sapu. Sarupi mundut lantaran hayang pisah abdi mun kitu mah Gusti Sae nggih Pak De Gareng nggih. Sae. Ya ngono kuwi Mas. Sama yo ngrasake to. Ya ngono kuwi rasaku ya ngono, sapa ngutuh ngono kuwi rasaku iki. Gusti ngarang
Boleh siap-siap. Uruh. Hina. Oke, bajing loncat slendro. Nggih, Mbak Lisa kalian Mbak Lia. Nggih, dipun temani nggih, Mbak. Ya, ya. Yuk. Jawa Barat menggok ning Solo sik. Tekan gon boga. Enggak. Ngenteni aku mesti. Abdilapat narosan teti anjalna. Meh liwat. Ameh neng Madiun. Api lepas narosan di Anggara. Haji locak, haji locak ke Astana. Haji locak ke Astana. Api lepas narosan di Anggara. Ayo. Saka, salika berbuas bisa. Kehawator, dan udah 101. Api.
bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat main. Aye. Ya, bajing deng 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 tok deng tok deng ter ya. Lho, piye to kejane? Wis. Pasare wis bubar. Iki jane piye to iki? Pamijen. Oh, pamijen. Ora tepuk tangan kok dikepruki. Layak bojone giris arek dhek. Nggih, matur nuwun Pak Digareng, Mbak Elisa, sampun ngrencangi. Nggih, Mas Putut. Nggih. Sami, mugi dados berkah barokah kados kaya mawon. Nggih, mugi-mugi masyarakat Barat tetap berbudaya ngaten nggih. Ya. Bar niki tanggal pinten melih? Alhamdulillah tesih tebih kali jenengan Mbak Elisa. Ngetutne sampe nggih no. Iki mboten Pak Digareng. Mboten niku nggih, tukang terang udan niku nggih. Nggih, atur nuwun saderengipun Pak Digareng. Nyuwun pangapunten Nggih, Mas Mbak Elisa. Kakak. Oke, ayo rono nggih rampung. Yuk, dereke. Kuku sing kupo kumon. Cikropolo kang tumingal terang campo samya modali loro tatit wiloting kodo destun temen genku dadi patih ana ing negara Ngastina diumya-umya kawan Sinun Prabu Duryudana. Alamun to aku iki ora bisa gawe
renah patine para Pandhawa ya ta ya tak buktekke kalungguhan iki malah iki ana bab-bab sing ambarengi jarene Gatotkaca anak Werkudara bakal kawini suda dadi ratu mapan ana ing Pringgandani yen to ora iso ngorak-arik barisaning para Pandhawa lan uga para putra Pandhawa aja diceluk Sengkuni ya. Tena becik besok amendemo baris baris kang prayitna ayo saranta wong ing Dwarawati tinumpes paniku awak Pandhawa ora wurung dadi mungsa latal menawi to kula waspaosaken Kadipaten Glagah tinunu karawan tamu agung menika dene pepatih ing negari Ngastina Warangka nata ing negari Ngastina Patih Arya Sengkuni inggih leres napa ingkang dados dawuh pangandika Paduka sembah pangabekti kula mugi katur Raden Mas Brajadenta inggih kula tampi dadosaken bengaing manah kula Raden Patih Janur Gunung Paduka Raden Patih enjing-enjing kados mekaten kepareng rawuh wonten ing Kadipaten Glagah tinunu menika mengku werdi kados pundi inggih anak Mas ngaturi kawuningan anggen kawula sowan wonten ngarsa jengandika anak Mas Brajadenta kalenggan menika ingkang angka setunggal mertuwi Wiyadipa Duka Raden Mas Brajadenta dene wigatos sing perlu anggen kawula sowan wonten ing ngarsa jengandika napa Paduka Raden Mas Brajadenta sampun mireng pakabaran kados pundi Raden Patih nyuwun sewu nggih kula nyuwun sewu anggen kawula sowan menika estunipun boten kok kula menika badhe nyampuri urusanipun kulawarga ageng negari Pringgandani menika babar pisan boten nanging anggen kawula sowan menika badhe ngaturaken lan nanjihaken menapa kinten-kinten leres menapa putra Werkudara putranipun Dewi Arimbi ingkang nami Gatotkaca menika badhe dipun winisuda mapan wonten ing negari Pringgandani inggih Raden Patih leres menapa ingkang dados dawuh pangandika Paduka Raden Patih bilih anak kula pulunan